sak akuarium e. Iya sak karo lampu sakne kan. Sose. Stres. Bunyi-bunyi gaya nawang tak kuasul ya, Mbak. Kinara. Kinara kok delok Niku lho, cilik-cilik sak pentil. Iya. Waplok bisa. Waduh, iku sing iki yo delok ikan iki. Sing lagi mari iki delok ikan ya, Nan. Prepet. Tung gentak gentung, gleng. Gentak gentung, glendong tak dong, dong gendong gendong tak dong, dong gendong tak dong, dong gendong tak dong, glendong gendong dong. Oke guys, iki dadi keluarga Barungan padha dolan mrene kabeh. Tak tumbasno sisan makan malam ning kene. Yang tanya Salwa, ya Salwa lagi gendong Kinara dan alhamdulillah Kinara sudah bobok. Jadi makme nanti, tapi sudah tak belikan. Iya dok, sebentar. Iya, enak sing nasi goreng. Awas enak semute. Enak mie goreng. Apa? Di masa ya abal-abale. Semut blangkra tiba Ora, semutnya kenapa ya kok iso guyon? Bayi ndang dahar bayi. Bayi nopo mie nopo sego goreng. Iki pengen goreng, banyak kuwi dadi ngene sekarang ngene Bang. Terus aku ndak gak oleh ta. Lah yo repae sithik-sithik. Piye? Aku biasanya gak ada kakaknya bunda dhewe. Kenapa? Dikene wong. Nek pomon kuwi wong kewareken. Jadi pakakno wong. Oh, kebang. Intan enak intanan. Enak lho. Yes. Gue kalian kecuali ya guys. Enggak, ini baru. Gue kalian sing romam deng mam yo guys. Dang podo. Nggih, sama-sama mom. Aku ulang tahun ya, Le. Iya ngeri ya adikku lanang ki ulang tahun no. Jaluk diapakno lho dibedong. yo gak sing asli. Itu ya foto. Apa jaluk lilinnya. Tiup lilinnya sekarang. Ngeri. Mau sekanti koreknya aku. Wis gede rasa hadiah ya Le ya. Sweet 17 sih. Oh, lah bundane kayak hadiah apa? Cium mang. Oh, diambung tok lah kowe. Sebagai kakak tercinta. Sono. Aku besok. Kakak dua apa, Bu? Dolanan sing iso wiku-wiku ya kan. Sing koyok Repa, kamu ngadu Repa itu awes. Enggak. Mbokne jadian nek ulang tahun. Dia kan mesti makan-makan di konsumsi. Wis kuwi mbokne kepikiran iki. Oh, bagian ngono kuwi. Lah ndekne njaluk makan-makan apa ora ning koncone? Gak ada bakso. Tinggo sesuk. Kanca sak kelasé diundang kabeh. Ya ngono kae lho. Nak pas manganan. Ya wis nyong nggo ngopi. Kita ngopi ya. Makasih. Karena itu lah. Di jalan kan. Minta Makasih ya, Mbak. Sama-sama. Asing iki yo yo nek berguna nek yo kadang yo Gak berguna. bergunanya yo iki iso digawone diri keluarga diri. Soalnya kan yang nganggo priyo Gak sedeng. kapasitasnya gak muat. Oh iya, untuk pemirsa yang tanya Om Utoyo kenapa nggak ikut? Om Utoyo hari ini piket guys, piket ke Blora. Jadi makanya keluarga Barungan bisa ucul dari kandang ya guys ya. Ya saya sok. Sebenarnya sih kayak cocok yo cuma punya suami cewek yo. Heeh. Dua randa ini bisa ucul. Hei, basis belum ya? Kamu jangan seperti itu. Kita apa? Aku gak ngedit, mau. Ibu maksudku. Nah itu adalah janda abadi. Janda bilang. Wow, ngeri banget. Bilang. Jandas. Lah, kan sapa? Coba. Apa kae? Mae ta. Mak iki? Hah? Kurir?
kurir apa nih? Nganter ikan? Sayang tolong buka no. Saya sebentar mas. Iya lah ya. Mbak Puspa. Jan, wong kuwi gabute. Glopis. Ya Gusti, wong kuwi gabute amit-amit di. Sak akuarium e. Iya, sak karo lampu sakne kan. Sose. Kabeh. Mbak Puspa. Jan iki jane bliyur apa piye? Ya Allah, sak filtere piring, Mas. Piye sedaya? Kale apa iki jenenge? Pakane lampu. As. Bener kok. Tanaman-tanaman. Ya Allah. Mbak Puspa. Dah nek dicincing tak bene malah apa? Ambrol. Iki sampai sesuk urip ora yo. Nganu, terus bakule nek iso nganggo banyu isi ulang sik. Heeh, ben apa ikane bernapas segar. Mbak Puspa. Nek Mbak Puspa stres. filtere dipasang air isi ulang. Nggih, nggih. Mas matur suwun sanget nggih. Nggih, monggo, Nggih, monggo. atas nggih. Jan Mbak Puspa piye karepe? Iki bunyi aku iki. Lah sapa nek gak kamu aku ya ora iso. Ya Allah Mbak Puspa, wis kenapa sih Mbak Puspa? Wis suwe ora berulah kok sekaline berulah. Kowe iki jane nyapa lho ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti, Masya Allah iki pirang iji. Lah yo silite panggah ngono ae. Iki sak akuarium guys. Ya Allah guys. Kayak piye Mbak Puspa kok sedih aku, tak kira mangi telepon aku guys yo. Ceritane mangi telepon aku. Dek kamu di mana? Yo di rumah yo, wong aku nyampe tekan ndi yo ora. Aku ki pengen ikan. Yo wis apa terus akhirnya tak kirim ning omahe Kinara, jare kira guyon. Iki jarine mau pesene 100 biji iwake. Stres. Bunyi-bunyi gawe wong tak kuatul ya, Mbak. Ya Allah. Patake sisat. Iki tenanan Mbak Puspa, amit-amit iki. Ragu itu kok ngeprek wong enggak. Iya iki. Diacok to, Mbak. Tidak. Lampu-lampu nih piring, piring. Apa ae sayang iki lampu? Enek pakane piring, filter. Apa iki? Wo, anu. Apa jenenge watu-watunan. Jadi nek tumbuhane barang ngopo ya? Hiasan piring ki ketoke. Ora ono setting wae mati. Mati. Mbak Puspa jan gawe ngomong tenan. Ya Allah Mbak Puspa. Gabut temi jane nyapa lho Mbak Puspa. Allah Akbar Mbak Puspa. Wong kuwi iki ngono ki lho, guys. Suwe ra gawe untan-untan, sekali ning gawe untan-untan mari budrek. Tak ndani. Sik guys, tak njituk HP ku sitoke guys. Facebook. Iso dikirimi Mbak Puspa iwak masam sak akuarium ya. Terus sak filtere iwake iku jumlahe 100, warna-warni. Wis enek pakane, wis enek hiasane. Ya wis. Kok Mbak kok gitu? Apik mbok tukon akuarium sing loncor 2 gudi ngono. Gini sampe mbok ikan Ora. Kinara. Wis. Tapi kok endi? Wong sing asli ki Mbak Puspa sing pengen tapi kan adoh ning kono ya. Dan saya kan kira iwak warna-warni. Genek. Nek jarane Bunda kuwi disuntik Mbak iwak warna-warni kuwi. Disuntik kanggo apa? Apa warna? Warna. Iya kan? Oh ya Allah. Kayak pitik warna-warni. Pilok. Tak dono ya. Iya sopo sih? Dipilok jare tak mati Aku pitik ngerasa pilok. Mbak Puspa iki ya. Pilok. Kan anggo pewarna tapi.
Sik tak duno, guys. Iki lho yo. Iki guys yo. Assalamualaikum Dek, kamu di rumah? Waalaikumsalam. Yuk, mau di mana lagi? Mau apa lagi ya kan ngono. Aku kan pengen ikan lah, rep tekon-tekon ae. Ternyata wongnya wis OTW, ya wis aku beli gawe kinara ae jare. Ya Allah, astagfirullah, aku yo ngono. Pengen jare ngene. Wis ayo. Bangeten kok iso kowe iki lakonem kok enek ae. Aku pengen. Sik yo sabar. Ya Allah, sekaline berulah. Mbah aku ngrasakno Mbak Palupi nganten Mbak Puspa gak roh. Mbah. Jadi PR pindu koi ambek warna-warni. Koyar boya. Yo ora pengenku kok. Kalau wis akeh sing mati Masam, koi. Iya, pun pengen sapa sing warna-warni. Warna-warni kuwi sing lagi teko emang. Mbak Puspa. Gak seneng ngomongnya pengen sapa? Mbak kene. Kinara nyobain. Apa kamu pengen penisok kan kayak banget. Astagfirullah. Ya Allah Mbak Puspa. Yo mangane yo engko timik-timik didulang siji-siji ngono ae. Lah yo. Kontran-kontran opo iki? Lho, guys. Dikirimi Mbak Puspa lagi yo. Enek akuarium, enek filter. Terus yo enek iwak-iwak, ora iwak-iwakan ding iwak tenan. Terus enek lampune piring hiasan. Ya Allah, Mbak Puspa. Jare alasan iki pengen, guys. Tapi malah dinggo kinara. Piye sayang, ngono ki piye? Pak Eneh ini. Ya Pak Eneh mencep kae lho Mbak Puspa. Tukang ngeprank, kena prank. Wis kapok. Jadi gerak. Kudu didulang banget tau ah. Enak banget gitu, Mbak. Jadi iki nek didulangi rasane luwih enak. Padahal aku nek dulang yo gak sesuai aku. Langsung mangap wang ngono iki. Dulangane Bunda. Iya. Iya. Nek mboke kalian ijek, guys. Aja lali njaluk dulang mboke dhewe ya. Ketunggan wong tuwek iki pokoke saayem-ayeme urip. Ndak ijek tak cukup ngombe. Ijek mari ngono nganu dah. Kerjane di luar negeri nek dulang piye? Lah iya, ya online Nah, ya dulang karo online. VC. Nang digawa. Wes Mbak Puspa iki hasil gabutem langsung dieksekusi karo Papa Kinara dan juga Dio iki lho sing dino iki lagi ulang tahun Sweet 17. Bayani. Wigi di itu kono makan lengkap ya, Mbak Puspa. Iya, aku yang gumun ngrasakno. Amit yo. Kayak ngono. Mas, Tapi ini kalau ora iki HP-ne tak gawa aku dhewe. Ambekane ngantek. Walah Mbak Pus. Kisok iki. Kayak bakon kayak banyu apa? Banyu sulang ki yo sing biru lah ya kuwi. Ya kuwi nganggo banyu sulang jare ben iso bernapas segar, bernapas apa kuwi mang. Kayak gini sih aku ben juga teman lepa. Kinara panasen ora sayang? Tak kira malah apa sampean dekek ning Ndi? jobo tak kira. Jopo kono ta? Heeh. Gampang sebentar iki. Sing penting ya urip sik ya. Ulang 4.000 Mas. Wis ndok, gabute wong kuwi jan aku wis ora iso menelaah. Ora umum. Ora enek kejaba ora Mbak Puspa iki sana. Liya-liyane gabut ngene jek luwung. Lho ya, banyu sak galon. Ya Allah. Iki peralatannya sak menake iki. Awas. Gene bocor ya, Mas? Wis aman. Minggu nyeneng Mbak Puspa jarene aku seneng iwak jare. Buka TikTok roh iwak yo pengen dikirimi Kinara. Piye? Mbok.
Kuwi ora sih yo, tok tanaman lho yo. Itu tunggu sih sana. Iya, kan kok dilebokno. Dilebokno ning kono ben bersih kabeh maksudnya. Ini satu sih kakek gitu itu sawono. Mbah yo. Topok kabeh ya tunggu sih. Hah? Topok kabeh. Ya ora usah dioyak-oyak lah. Kok digebir ngono tok. Iki berarti disaring ya sayang yo. Banyune gak usah melok dilebokno ya. Banyu iki lho. Jadi aku tulis dulu gerak kaki tapi apa? Iya. Jajal ya, rakitanku ya. Woi, jos. Hasil ora. Rakitane Papa Kimara. Kenapa nih? Weh. Tidak musuh si beras ya. Oh. Tak buka. Terus mulai masang filter rakitane Papa Kimara. Kudu enek pemberate ngono ya ketoke, gak? Apa piye? Aku malah ora ndunung apa. Mbak Puspa. Kudu total, guys. Ora usah tak cut, guys. Iki prosesnya yang ini iki. Sing iki resik-resik. Makasih ya, Wak. Iya. Do bermaem sing resiki salwa, guys, ki mang, guys. Ya Allah, sakmene ake. Satu sih, Wak. Ya Allah Gusti. Mbah. Wis resik. Wis. Kalau aku susi beras, Mang. Ya Allah. Musuh si beras aku. Kan ndek nyedak rono ora apa-apa, Wak. Mbak Indah tak sing sebelah kene. Iki wis dadi, guys, ketoke, guys. Proses pemasangan. Tadi. Yes. Dadi guyon, Mbak Wi. Hah? Dadi guyon JM tikus ya. Drink. Oh iya. Wis. 37. Cek musik. Uji coba. Woi. Jos. Pirang-pirang warna gitu ya. Masa iso diganti-ganti ngono? Menawa. Ngarang ya lagi. Ditunggu di Mbah Sis piring kau ngantekan. Ya, nanti basis kae. Weh. Iso wae. Iso. Wis pateni wae cedakno, kae filtere dono, filter ikan apa filter aire. Ngono kuwi wae kowe kudune duwe. Kilo senek lembung-lembung ngene iki. Lah kan anu yi. Kan ben ikane kan apa Kowe jenenge nggono mati piro? mati kabeh. Tuku piro? Tuku bu 10 bu 15 mati kabeh. Tukune 50.000. Ketok men 20 ketoke. Nek bolami. Walah. Ki wis dadi iki ngeri. Mas Dimas lho iki. Mas Dimas. Enek nek ra bojo iki jelas ora ngatasi. Bengi-bengi langsung dipasang nek ra Mbak Puspa ora ngarah. Iki wae cedakno wae. Rikil iki apa? Krikil ajaib, mbok krikil apa ora ro. Dilebokno. Dan semakin indah. Pusing Mbak, iwake ora disaring ki lho ning kene Mas Sam. Disaring sik ya. Ditosok sik kuwi. Walah jelas indah tenan iki. Berarti indah. Indah hati. Oh iya, iki kan Jenenge Mbak Lina. Ini indah hati Purnami. Salah. Iya nak. Ning kono Kamar. ning kamar. Sing ngomong akeh kok.
Aku takut tenan Mbak iki batu apa? Batu apa ngono iki? Sok macil lo mbok pangan mang. Le le utuh le. Detail sih tok. Utuh. Rasa memang Datang, guys. Cepi. ayo ku melok ora ku melok banget. Ya, cara nonton wong Acara apa Mbak Puspa dikirimi 100 iwak iki lho Mak. tinggi kinara. Kinara kok delok Niku le cilik-cilik sak pentil. Ya Allah. Waplok bisa wong. Syukur Ya Allah. Mbak Puspa pe dikaplok mae. Asik dia pakai, Mak. Ini ya. Ya Allah. Goreng, iki lho ndak digoreng. Ya Allah, Mak. Aku ndek payek. Ya Allah, didadekno peyek ilang. Ya Allah. Tapi ki kanu nduk, Napa, Mak? Napa? anggere nek iwake genek gundule. Oh. Lah tengah cung niku. Lah jute kene buyune gundule ilang, berarti yo panggonane nek kae. Panggonane jarene kok kene. Singo kan. Ya Allah. Wes sip. Dadi. Sip. Wes sekarang iwake Oh, langsung. langsung kurir Mak Mbak Puspa niku, Mak, langsung Sama diantar noke. sak sedoyone niku. Loh, jajal pripun piye? Boten ngertos. Jadi dia niki ngertos saking Terus? terus pengen. Lah dekne kan tengah doh negara mriko nggih, Mak. Terus sing dikeki terus kinarai Mak jajal piye ngono kuwi. Kowe ora salwa tuku ngene mati kabeh kan dadi ada Lah yang wong dino diobok-obok. Engko yo mati, Mbak. Nek niku ngangge ngoten niku mboten, Mak. Ngangge filter Nek ngangge filter boten Mak, awet nek ngangge filter. Karena tiba dengan kowe pira. Kalau iwakku kusungen. ambekane kan keng niku enak. Iwak Saka blukuduk-blukuduk kuwi. kan bandane arep. Iwak kuwi bandane arep nek mbok gawa-gawane. Cemplungno kolam niku pripun, Mak? Lah terus mapan Ya, setrika piye tak takoki. Dipangan kek iki. Aku melambar kok nggon cangkemku kok. Ya Allah Gusti. Lah aku ya sedeng ya, Mbak. Cakep. Niku Cilik-cilik yo. wis Mbak Puspa iki saksikan Mbak Puspa yo. Ora apa sih kene. Iku ki dikom dhisik rek. Niku Iku dadi lokke. Nggih. niku banyune banyu isi ulang, Mak, terus bakule Iku niku. yo dilok nanduk banyune. Tapi elok nole. Baskom lah tulung, Mak. Baskom sekarang. Baskom kok iki? Waduh, baskom Aku kae, guys, ya Allah. Lek wah, aku kok nuting kok kesusahan. Ora salah. mencolot. Wih. Ngeri iki. Iki sok dadi pertanyaane Mbak Endah nek Kinara takok, "Iki warna apa, Mah? Iki warna apa, Mah?" Kan iki soal dikene kono piye? Walah lak dipangani sayang. Ora pateni. Lek nggo kolamku. Dipangani kan. Langsung entek ya, Mak. Mboten napa-napa Mas Dim. Pripun? Gak apa-apa dadi siji. Akeh mboten apa? Gak apa-apa. Ning tokone Lho, nggih digrumbeli. Yo waki ngene iki. Nggih, Mas Dim. Tandeke nganu spesiesnya urung Rame-rame. Rombongan berarti. Berarti kaya anu. Kaya kene. Beraninya rame-rame. Beraninya rame-rame Bu Yuni karo aku. Rame guys iki. Iki engko nek wis lunak apa ngono Apa sih, wah? Apa Cina yo Cina nek dicekel ngene yo lewat kocoi engko melok Manut yo, mundur no. yo. Soale nek pas ning anu ngono ki yo koyo ngono. Kita no wae rono wanita apa. Kilo iwake. Wis nyoh, Mbak Puspa nyoh. Wis roh iki dadine ya, wis puas purung. Wis dadi delok ngono. Ya Allah. Lah iki hiasane Iya hiasane kayak ning pinggire ngono iso wae. Langsung cemplungno. undangan anu kucing. Nah, iki panganan. Malah ganggu. Iya jen. Tapi pengen piye? Dianu ae. Wis nuruti Mbak Puspa tok iki nek ora Mbak Puspa sogyah. Wis kayak pinggir-pinggir ae ben ora patek mau makan
tempat. Kinara ben seneng nek Yes. Iki sesuk anakku tak done iki, guys. iso-iso mek mandi ngono ki lho. Lho, iki dekne senengane bergerombol ngene Mbak Iki Puspa. sing anu, sing apa terhibur ki makpah mbek setrika. Ya apike kok ngono. Iso Makpah iki berarti kok ono makpah. Apa ya? Ya Bener, Mbak ya? Puspa, wis ki lho Mbak, wis ya, lho wis tak ketokno ya. Iki mang wis WA aku, guys. Engko dadine aku ketokno ya, aku dono. Iya nyoh ki. Wis nyoh, Mbak. Tak dono, Mbak. Wis. Ya bener-bener apike. Ya enek pink, enek kuning, ijo, ungu. Satu. Apa neh kuwi abang, biru. Bakule nek apa ngitung jelem mumet bara ya. Ora roh. 1 Lho 2 senenge 3 nang 4 5. Fokus pala pengen roh ikut Nggih. kinara ngono lho kuwi. Wes ki kinara muga-muga esuk Besok-esok seneng. bangun. Sesuk iso guyu-guyu. Ngono kan nek mandi. Kan iso ndelok kuwi kan seneng deh. Pancen bergelombol ngono Mas ya. Nggih. Oh, tapi nek ning bakul iwak ya yang grombol akuarium iki. nggih grombol. Maksudnya dene gak pencar-pencar ngono ya emang ya. Nek Dadi siji. don ngono ning ya. isor kabeh, don ning dhuwur kabeh. Ini kok oksigen Bro. Oksigen. Mbah, jajal guys, jawab ya, perlu ditukokno oksigen apa ora? Apa pancen iki wis oksigen? Iki filternya emang imit-imit ngono ya, Sayang? Filter iki apa kanu ya? Nek gak plekuduk-plekuduk ngono Mas. Lu kutuke iki sithik tok, Mbah Sis. Sithik tok. Apa pekorone iwak sik cilik ya ngono. Saya Mbak Puspa, ternyata kono ane masange kleru. Sabar iki cek diutak-utak Mbak Puspa. Antara oksigen karo apa? Kono ane nang kualik. Jadi kurang maksimal. Ngene iki Om Toyo sing maksa kualik. Makane iki diwangi. Untung mesti Mas ra ngono ya. Iya, untung bojoku iki sak sabar-sabare wong lho, Sam. Didelok ayahku ya ben ngerti. Dikai apa Iya, Nek itu Tika. kan cepu. Bebas Regane jalan. 2.500. Iya. Oh, intene dikokon apa? Ora iki. Wis ngokon. Ora aku sih. Sih kepengen dhewe no ayahku. Sing gede-gede ngono kuwi yo apik. Lho, adekku sing iki yo ndelok ikan iki. Sing lagi mari iki ndelok ikan yo, Nan. Tadi piye? Las. Sing lagi Popong mari. iki kok iki. Awake lho itu. Ya Allah. Niki baju sakit mbak makane ngeten. Yang seminggu luwih kok, Mbah. Apa, Mbak? Tapi gak doyan mangan. Kecuyer. Walah, pantes. Walah, bobotnya langsung merosot. Sami mitok iki Nina. Sama tok iki. Wis, iki ndelok kabeh. Ya Allah Gusti. Mbak Puspa yo ontran-ontran. Bengi-bengi iki. Iki ora Mbak Puspa ra mungkin, Mbak. Bisa mengumpulkan dua keluarga. Iya, jajal iki. Sendok-sendok. Jam iya, jam 9. Oh, ternyata iso diganti, guys. Bisa. Itu warna itu ambek warna padang iki aku. Iku biru mang katanya rondok pink-pink ngono ya, lampune lho ya toh. Apik sing biru gak nang pataan. Padang ya Mbah iya lho ya. Kok Padang, guys. Ah, Wes ayo mulai tek kesane liwak iki. Guru-guru Goni Mbak iwak. Puspa iki lho. Nah, nek gak ngono aku yang ndelok ambek ket mau. Oh, Eh. mati tenan guys iki. Wow.